wis digawa tetembangan kayane ati sing pusinge bisa ilang tapi kayane pegel dodo pegel jentul toli anane endi ya Kang Mas Sarif Hidayat jagat wisore tapi langkah mulie apa si akeh kerjaan taya sehingga beli kelingan kanggo mulih ning panggonan Pinangeran lumakune Kanjeng Syekh Sarif Hidayatullah ayo sebagaimana biasa Jipang Agung ngiring lumakune Kanjeng Sinuhunnya katuran mlebu Paman Pangeran Pati dalam Gusti lan sedaya jajaran para pinangeran sing saat seki wis kumpul ngaryung empat merbayaksa ana ing Kraton Cirebon nggih sederenge menyampaikan sawiji ucapan kang pinasti mangga lenggah setata di hadapan kula paman ketapi ayo kabeh pada jagong ya kembang putih ning gelunya sing telit-telan hati-hati sing waspada lana wong becik pasti ketiti wong ala pasti ketara eling-eling makan eling wong eling mumpung ning dunya wong eling mumpung ning dunya janut tuki ngumbara marah nafsu sing mata keduh ragane sing ketempuan ragane sing ketempuan senajan ragane anggang nok nene sing dewarju sing kedung dewe sareng nok bojane kedik mabi nene sing kedik
eman sayang selawase masalah Sungkem bakti kula dawaken maring panjenengan Kanjeng Syekh Sarip kali Nyai Ratu atas nama pribados lan akeh kabeh para ilang pinangeran sing sampun kempal rumawu ing Balairung Kesultanan Cirebon bilih panjenengan badhe wawan rempuk akeh kabeh para pinangeran monggo sampun sungkan-sungkan Kanjeng katampi dumateng Paman Pangeran Pati sungkem lan sujuding sampeyan kelawan sedaya jajaran para pinangeran sing sampun setia bakti dumateng kula sing saat saiki bener-bener angrasakaken lan ngucapaken matur kesuwun sanget dumateng sampeyan lan sedaya jajaran para pinangeran apa maning terutama kelawan sang garwa ingsun sing bener-bener setia sing bener-bener ngestokaken sawijine garwane pemimpin menandakan contoh marang masyarakat Cirebon sing durung pernah gawe kecewa lan durung pernah nyontoi sing ora becik Paman. Sampuna libas lawet sasar majikan tua dewe minangkane bapak rasang sering bucari yang eman sayang selawase majikan nama majiko sarang nok lisaya gede ini aji cari ninok cinta mama aji udine gede kula uga rumangsa Kanjeng kewono ante panjenengan katut garwa sampeyan sing sampun dipercayai maring yang sepuh Pangeran Cakrabuana kokon meneruskan segala suatu kesinambungan. Alhamdulillah rakyat Cirebon seniki guyub rukun apa sing dadi patwa lan apa sing dadi pituwah sehingga sing maune mengendaki zaman jahiliyah seniki sampun mewujudkan salah setunggiling zaman amanah. Tinggal kula karo akeh para pinangeran apa si mantak dados rumus lan cita-citane sampeyan Gusti. Paman Pangeran Pati Dalem lan uga sedaya jajaran para pinangeran terutama kanggo garwa ingsun. Lamun tong wis amikiraken tentang kepemerintahan Cirebon saat saiki ora nana sawijine hal sing ora den pengenaken terjadi karena Cirebon ing saat saiki bener-bener tercipta sawijine kesuksesan bahwasane tugas lan tugas selalu berjalan dengan lancar kayak kedik nanang raka minangkane kang hormati nanang raka sarang mamarahane kedik wawan totok sudah konten adik wawalena kang casim bos kepiting sing lamun tentang memikirkan sawijine kepemerintahan isun wis cukup rasa bangga lan wis cukup anggone rasakaken sempurna. Tapi sebaliknya Paman Pangeran Pati lamun kula wis amikiraken tentang putra lan putri ingsun sing saat saiki wis dewasa sing sejelase wis waktune rumah tangga wis waktune anggone menempuh jodoh kelawan sawijine wong lanang uga sawijine wong wadon.
Tapi to kenang apa ing saat saiki Pangeran Pati rasa penasaran banget menyelimuti kelawan segala perasaane ingsun setelai apa sing bakal dumadi bahwasane ingsun rasakaken anak apa iki keganjilane sampai-sampai bocah wis pada dewasa durung payuh lagi lan uga durung payuh duwe rabi paman. Sugeng rawuh kangge Papi Haji Rusdi sareng Bunda Jugune Keadi sing dijaluk sampolali bae selawase nanang eraka maka hormati. Ari menurut pendapat kula Ampura Kanjeng. Nggih kepripun paman? Ari masalah rumah tanggaiku terkaitan masalah jodoh. Sing disebut saujare sabdane patah sangkara Rama Gopita. Rama araning jodoh, Gopita pati. Dadi sing arane jodoh bagja rezeki pati duduk kersaning manusia Kanjeng. Mbok menapa putran putri panjenengan iki durung ketemu kelawan waktune jodoh ya kedah sabar mawon Nyai Ratu. Nggih. Memang isun uga angrasakaken sawijine ketentuan paman. Nggih. Yen bahwa barang papat sing manusia orang ngaweruhi Nggih. ya sing disebutaken marang sampean mau. Tapi kula ku jare dek mah paman wis rasa ora sabar. Wajar wong tua mah. Iya. Ya termasuk Kanjeng Ratu. Kaya wis ora sabar iki. Matur kesuwun sanget kangge nanang raka matur kesuwun sanget sareng bos ulangan budaya adik sareng Bunda Jengki singa Punten Kanjeng. Lho Glok paman kayana surane wong uluk salam. krunguan sampean ku paman Iki kepireng asepis pindho. krunguan ya wasoplo. Oh, pintelukin. Coba terus. Waalaikumsalam. Anak tamu disambut wasoglo. Wasoglo. Aja mandeng rendah karo tamu sing arne tamu najan wujude kaya ngapa najan pakaiane kaya ngapa aja iluk merendahkan tamu sebab ning paribasa tamu itu adalah raja wasoglo. Ya wis ora apa-apa sampean aja kudu komen sampean kudu dihormati tamune kaya konon wasoglo. Kokon dodok sing rapi. Dodok sing rapi sing tenang. Apunten ning sedurunge isun banget rasa kaget sapandurat kelawan sedaya jajaran para pinangeran ketekane tamu ketekane sampeyan wong telu tumeka ana ing kraton Cirebon. Isun pengen takon sinten sampeyan asmane? Ampunten Gusti. Iya isun. Kula namine Nyi Pelik Gusti.
Nyipelik. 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 Nah, kune sapa kune bocah lanang pun sapa? Niki putra kula. Sapa? Gusti Jaka Priatin. Jaka Priatin. Pangestu. Kane sing sijine sing gembleng sapa sing gembleng? Tangga tapi wis kaya sedulur Gusti. Oh, sapa? Dadi sampeyan sing diarani Nyipelik. Nggih leres. Jaka Priatin uga Bibitiwen. Sampeyan iki wong saking endi? Kula saking Sindang Kasih Gusti. Saking Sindang Kasih. Nggih leres. Gusti. Oh, sanes Sindang Kasih Sindang Laut Gusti. Oh, dadi termasuke Sindang Kasih Laut ya. Kulane gerogi ngadepi panjenengan Gusti. Nyipelik Dalem Gusti. adoh ninggalaken dusun Sindang Laut tumeka ana ing kraton Cirebon mungkin anggawa sawijine maksud lan tujuan. Jelasaken secara gamblang apa sing den tuju marang dirine Nyipelik tumeka di hadapan ingsun. Punten Gusti, Ya, pokat kula wis lancang. Wani ngadep dumateng panjenengan Gusti. Gusti sinuwun, ya isun. kula diugi teng mriki ketruwen. Kodong paceblak-blakan bae ya won. Aduh. Gemeter won. Ajangan tigugup lan ajangan tigemeter. Jelasaken secara gamblang apa sing mantek dari tujuanmu Nyipelik. Kulaku kelaya-laya saking panggonan. Ya, Sebenarnya dugi teng mriki badhe nglamar Gusti. arepan ngelamar. Gileres. Dadi ado sing Sindang Laut tekaning Cirebon arep ngelamar. Pangestu. Syukur alhamdulillah. Paman, Kula eling-eling dedonga awan karo bengi. nggih. Bahwasane isun kepengen duwe mantu, kepengen jaga duwe putu, kaligane paman sekiyen tinurutan ucapane kula. Dadi arepan nglamar, Gileres Gusti. arepan nglamarku maksude nglamar sing lanang ta sing wadon. Sing lanang Gusti. Sing lanang. Sing lanang. Aduh. Aduh iku wong kune medeni bae. Sing wadon Gusti. Oh, dadi arepan nglamar sing wadon. Gileres. Dadi termasuke Nyipelikku arepan nglamar Angrum Sari. Gileres. Mau ka ngomong arepan nglamar sing lanang. Kulane wedi kuni wong pun diketak-ketak bae Gusti. Wedi ning bocah kuwen. Aja wedi-wedi, bakatan wedi ning bocah kuwen mah anak kelemahane. Apa niku Gusti? Bakatan kelemahane bocah kuwen lamun dipecat ning materiale ya wis bocah kuwen menangis. Kulaku ketuntut ning keturunan Gusti. Bahwasane kacung Jaka Priatin pengen pisan kelakon karo Gusti Ayu Angrum Sari. Dadi penglamar mau iwal kanggo Jaka Priatin. Nggih leres Gusti. Di anakmu di bocah lanang. Niki Gusti Ratu. Kunku bocah mah cilik tapi umure pira kuno? Bocah masih cilik, wis pengen duwe keluarga. Senang siapa arane? Bitiwen Mika Yuda Putra kalah genang suarane sampean. Kula Jaka Priatin Gusti. Jaka Priatin umure pira nang? 23. Oh wis wayahe ningan bener. 23 mawis waya uma-uma. 23. Tapi ken mamang kenen Raka Mas. Najan sampean pengen pisan duwe mantu. Najan sampean pengen pisan wong-wong putu. Tapi hari wong rumah tangga iku dudu wong tua sing nglakoni.
Bener Rayi, bener. Dudu isun karo sampean sing arep njalani. Ya iya jelas. Terus maning bakal wong rumah tangga iku beli kanggo dina rong dina. Ya beli kanggo sing awit kawin sampai tekang tua. Mulane sampean aja gerek seneng. Lebih enake sing arep njalaninane ditakoni dingin putri sampeane. Memang bener Rayi, sekian wasoglo Angrum Sari diundang. Kok Kongkon menek, kongkon ngupai jawaban. kok aja soglon sing beluk kone bocakan mari dog ding lawang langsung mancing bae. Kok isun bae sing beluk ya Kang Mas. Ya los mana Rayi. Aja ngongkon soglo bocakan mah gampang bae. Kok bocah masih ning jero kamar tani bisikan aya. Nok, anak ibu, mana saya? Tangis nok, yuk. Dalam Ibu. Ayo mana diundang ramamu? Kenapa sih Ibu? Anak bocah yang marah. Ana Rayi, coba kongkon mene Angrum Sari ini. Ku delengan. Basoblon. Bahkan nok ayu Angrum Sari ki bocah pingitan. Bocah jarang kena-kenang srengenge. Mulane delengan raine wani kumut-kumut kaya baso sing akeh caos. Delenganku. Pahinganan ningan. Bocah lanang semono ku delengan kayak isun sing ayu ya Raka. Rayi, Sok takonan nang sampean. sekian awakmu kudu ngawerui. Si kakang pepadan duwe mantu arpan karo sapa. Iya. Sing penting anak bahagia. Iya Raka, bagenan wong melarat, bagen wong sugi, ari sampean kan seorang pimpinan. Bener Rayi. Kaya-kayane dudu wong sugi, dudu wong melarat ya rakyat sampean. Memang. Kula seneng ning sampean duweni sikap sing bijaksana. Tapi mungkin ya Raka, nok, Dalam Ibu. nok wong ayu anake ibu. Ibu. Senok ku sekin kuis gede ya. Apa mulane diundang ning ibu? Senok Angrum Sari ku ana sing lamar. Ana sing lamar Bu. Ana sing demen ning senok. Anu nema Bu orang bodoni. Kulaku selalu gelendang dewek bae. Kasun bature Angrum Sari mah wis pada rumah tangga. Wis pada duwe suami. Iya. Hari Angrum Sari masih dewekan bae. Terus kan Angrum Sari uripe dikurung bae Bu. Kayak manuk ning jero kandang. Jadi senoknya gak pada wis pengen duwe laki. Kulane pengen laki Bu. Ay pengen laki man. Bocah kok ari bocah wadon wis wayah mah beli sini-sinan maning. Salah Bu, salah. Ngomong pengen laki nek wajah anteng-anteng. Pengen. Anak Mama Haji Rusdi. Anak Mama Haji Ugin ngarep isin ibune. Iya ya Mama Kajerus diampura Mama Kajugi. Ken makanan ya nok ya. Bu. Sekian mumpung anak sing lamar, awas nih, awas. Rongoka kan ngomongnya ibu. Apa sih Bu? Bakal wong wadon iku jodone ngadang setetes yang ngebun. Bener. Ya beli, ngenteni setekane wong lanang. Ya beli. Terus bakal ana wong lamar tembean beli kena ditolak nok. Kunon Bu. Jare wong tua bengen mak pamali. Ya. Amali bloli berarti. Terus ibu gak ngupai kesempatan. Serening sing lamar iki wong dau ketemu, senoke kenalan dingin. Ana ning kene wonge Bu. Sing lamar Angrum Sari ana ning kene wonge. Mulane senok tak belukku. Bunga kuana nok ning kene. Di si Bu wonge. Pengen baru senok ya. Beli sabar Pengen ya. baru Angrum Sari nih. Iku ku. Nyana, ngomong senangnya. Isin. Aja isin cung. Baka demen mah diadepi kacung wong lanang. Angrum Sari, Kula Rama. Rama kepengen pitakon sing dinastine ya nok. Mangga Rama. Senoke gelem karo bocah lanang kiyen jaga priyatin. Gelem tabli cok di sawang sing waspada. Sok coba
Kian Rama. Kian sing arepan nglamar Senok Angrum Wong Sari. lanang sing pengen nglaramar almarhum Sari ki kian wong Ya kian bocah enok. putrane kula Gusti Putri. Ngadeg kacung. Ora apa-apa kini Bu. Ora apa-apa, Cung. Aja parak-parak ane kono bae wis ning kono bae, ning kono bae. Rama, Guyon wan. Iya Nok. kok dingin gak Rama? Apa sih? Sampean ku beli goyonan kan Rama? Rama ora guyonan. Aja goro Rama. Rama estu ngucap ning kenyataan kian sing arepan nglamar Senok Angrum Sari. Nepangaken Angrum Sari jaga prihatin. Bu, Aja marah-marah ning kono bae. Sing Mam. sabar kacunge sing sabar. Aja kerasa krusu alon-alonan kacunge. aja wedi Angrum Sari Arep apa Sirai? arep nglamar Angrum Sari. Arep ngelamar Angrum Sari. Arep nglamar Angrum Sirane Sari. demen ning Angrum Sari. Aku nih demen Kak kelawan Angrum Sari. Duwe kaca beli ning omah Sira. Bokat beli dewe kaca ning omah, ngacahan ning balong. Bokat ora ketemu ning balong, ngacahan ning matane berokan. Kayak ngapa raine Sira? Ader mata parak ploro kayak paoku. Ku lambe ko si 5 senti. Maju mengarep, mawas diri siraku. Pengen demeni Angrum Sari. Aja ngece ning Angrum Sari siraku. Awak mampu kayak kon bari ora kadus babak ini wong kini. Wong melaratnya. Paingan ora lok adus. Gusti Putri. Ari ngomong aja keterlaluan Gusti. Kian embok kayak gini. Embok kayak gini. Ngaca. Embok kayak gini ki. Sira pengen kelakor-kelakor Angrum Sari. Wis cunduk tekaning waktu Nana ngeraka wis nyingkat tekaning wangsa Ibelik sing sabar ya. Sing sabar maafaken atas kesalahan putri ingsun Ibelik. Lagi apa sih ngomong kayak kono? Mancing. Lagi sini. Mang boko dingin bu. Kin ngayal penton Angrum Sari beli sudi dunia akhirat. Ya Allah, Duh, bocahku ya. Di sini Angrum Sari. Ayo mancing, meni. Ya Allah, Pokok karo wong kaya kono sudi, Bu. Nyibelik jaga prihatin. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Rayi, Padaman di tamu neraka. tamu pamit tanpa permisi. Lagi lekas yang apa keturunan isun ngomongnya sing kaya mengkonon. Kayak rasa isin dan wira. Saripah Bagdad sing minangka dadi ibune. Mandat temen jare hamba rakyat Cirebon. Saripah Bagdad beli bisan didik anak. Jadi Rayi, sekian aja nganti anggone dadi pamikiran, tapi jelas rasakan khawatir dirine Kakang Rayi.
Paman Pangeran Pati. Kenapa? Saat siki kula njaluk pitulung karo sampeyan. Karena apa? Tamu mau bahwasane meninggalkan tanpa pamit lan permisi di hadapan kula lan sampeyan sekabeh. Ing mula semono watir terjadi hal sing ora dipengenaken paman. Mula ing semono sampeyan tek jaluk bantuane diincangi tumindakan nyi belik paman. Nggih singkaten jaluk maaf ya. Ayo Ya. Pangeran. Ayo. Ayo mangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Paman. Paman Sogo. Kan kami yang bari nangis anak-anak. Astagfirullahaladzim. Warakaken sampai akan jaluk maaf sari Pak Bagdad. Aturaken sampai terang desane maning bokatan bunuh diri ning dedalan. Ayo Rai. Ayo Kang Tinggal Mas. berdoa semoga aja terjadi hal sing ora dipengenaken Rai. Ayo. Kegawa janji hari adat di gawa minggat adat di gawa minggat bapak rasa majikan tua deh Dasar anak orang mawas diri. Kanjeng ibu izin ngira. Kanjeng ibu dipermaluakan di Kesultanan Cirebon gara-gara sih. Eli makane Sing mau sira kula merumeken aja urip maning. Ampunan prihatinmu. Prihatin kami Mira. Gawe izin kami ibu ampunan. Raupi kecomberan di raine ibu sedek wis cunduk tekane wanget. La ilaha illallah. tak kitik-kitik sing awiji. Tak kudang-kudang kayak gedang. Bokat ka arep gawe mulia di wong tua. Tapi nyatane sira ngraupi tae. Wis ninggang tekane mangsa. Aduh nyi. Sing eling lan sing sadar gak pelik. Ampurane prihatin. Bana bocah mah jadi pateni mati diuripi ya urip. Tulis waris mabakca diri. Aja melu ngomong tua. Ya dudu bae konon ya. Kaderan sira karo kita ku pelik ora jinggang secengkang ora kari senyari. Yakin maya tulis waris bagda diri dilalah takdir bisa dipungkir. Sing mau gak sing mau. Nunutane ngomongane wong tua. Iblis sira ngomongane wong tua. Bakal ngomongane wong tua ucuk. Sepelik geni mantep manasi setetes banyu mantep adem. Bakal sira nglanggar omongane wong tua kian akibate. Ampun. Takdir bisa dipungkir. Harapane ibu siraku bisa junjung harkat lan martabate ibu. Tapi apa bukti kenyataan?
isin gawe mirang Prihatin ke orang nyangka bu bakal kaya mangkene. Hampurane prihatin. banyu matane sira pangapura sira beli bakal bisa bayar isin mirange kanjeng ibu Nanang rakane ekdodi pada turun tangis gini kang sedulure sampeyan ora kono nyingkir mana aja barang kanjeng ibu Mene kalau bibi mene. Aduh, ya. Bisa aja diladeni. kakak blem ulang emang saya masalah jare sira bisa sing arane ikatan darah bisalah ya bukti karo nyatane paengan nangen-nangen isun ora kepenak sedulur isun lagi kayang kenen keuripan lagi turun tangis tengah dalan kuno rayi apa sing dadi jalaran sehingga sira merwasa anak ira jaka prihatin rasa tungkep bumi langit kakak raine kula arep ditaroni ngendi kakak prihatin Jom aduh sira kepriwe sih Wah, iya tulungan prihatin wah. pasing dadi permasalahane uwak wanti-wanti karo sira urip ning dunya sing wajib dihargai lan dihormati 5 perkara nomor 1 sing gawe urip benar nomor 2 sing urip-urip nomor 3 bedah dalane urip nomor 4 gawa kenikmatan urip nomor 5 sing ngupai ilmu urip tembunge sing gawe urip kita kudu ngurmati karo Gusti Allah sing nomor 2 sing ngupai sing urip-urip wong tua lanang lan wong tua wadon sing bedah dalane urip sedulur tua sing ngupai kenikmatan urip mertua lanang mertua wadon sing ngupai ilmu keuripan guru nang apa sira kaya konon karo wong tua Jun Ya wah. lamun laka restu sing wong tua sira duweni tujuan apa senajan tua tujuane becik tanpa ridho sing wong tua beli mungkin sukses mangsa Wah. Sing dadi kawitan masalah dedemene kula wah. dedemen Ya, sirane wis demen bocah wadon kulane lagi demen bocah wadon wah. pun ku beli salah pleng bener bocah sama tujuane nih raye bener mengkonon leres kakak apa sirane orang restui yen anak ira pengen rumah tangga wis sepatu ya kiki anak ira ke wis dewasa wis wayahe rumah tangga bener kuno dudu mekonon kakak wis kewajiban kanggo wong tua nyumponi ning penjalukane anak tapi sing didemeni ning kacung prihatin dudu wong sembarangan kakak maksudnya ora nanalian bocah wadone putrine Kanjeng Sinuwun Nok Ayu Angrungsari
Sinuhun Cirebon maksude Nggih leres Kakang. sing duwe aran Angrumsari. Leres Kakang. Bayi, senajan pun anak seorang sultan, lamun suka karo terima apa salah sih? Iya Kang. Nuwunku Kakang. Bocah wadone nginaryak idu ning adepane kula karo Kanjeng Priatin. Bahkan kaya-kaya nelanjang ning harga dirine kula maling-malingane kula wong ora duwe Kakang. Pelik dihina dicaci maki. Leres Kakang. Katut ponakan kita. Nggih Kakang. Ayo tuh anaknya seorang sultan kayak konon Pak. Apa orang bisa didik? Ini keturunan kayak konon Kang. Berarti wis menginjak harga diri kita bakal mengkon. Ya jelas Kang. Pelik. Kula Kakang. Lamun iya hal kian sing nyebabaken sira berwasa anak ira wis dudu urane sira urusane kakang sing diterima. Kakang, kula lara hati Kakang. Bok ya bakal beli gelem beli demen beli suka terima carane aja mengkonon. Aja sampai nyakiti ning perasaan kula wong ora duwe Kakang. Balik sira ning sindang laut. Kakang garap luruk ning Kesultanan Cirebon. Kakang, yen ugane mengkonon kula mulia Kakang. Balik nok balik. Ayo Jeng. Mana wae kawan. Balik. Jaga Priatin. Balik kelas. Aduh, aja nangis baik. Ceroboh temen wong Cirebon ya. Wis. Ayo. Digoletin ini pelik kemendikan. Lah Kak. Prangsa kita ki ora ado karo ini pelik mau kah? Kin kising akeh ki golongan wong lanang-lanang kabeh. Lah ini pelik ya mendi. Kula Kang. Weruh beli sira ki. Ketemu nembek ini Kang. Baka sira durung jelas. Baka sira durung paham. Kian sing aran kadang pinangeran sing Cirebon yakin wonge. Kadang elang. Pinangeran. Pinangeran sing Cirebon ya berarti bener. Rampung kita mau bakal dalam ngomong. Beli bosen tak sira ki. Kodengin. Nyaci maki adine kita pelik beli bosen sira ki. Sampai diutak prene sira ki. Ari-ari sampeyan ki siapa ki? Kakangnya siapa? Ki Brojo kita. Oh, Ki Brojo kakangnya Nyai Pelik. Kin bisane sampeyan mendelik-mendelik ning kula ki priyen iki. Dasare. Iya. Dasare kita diterima. Adik kita dihina dicaci maki ning sira. Oh, itu. Apa sih salahnya? Kodeng- Repotaken wong Cirebon adine kita nih. Kodengin samar. Hai samar. Sabar. Sampeyan tergolong pada wong sing sing sindang laut sampeyan. Sing sindang laut tapi kita sengaja ngasihkan diri. Iya. Aduh sing keramaian. Kin ki punten Ki Brojo, seyogiane kula separa kanca meneh ki dudu arep ngudak-ngudak dene pelik kok apa-apa. Tujuan arep ngupai pengarahan. Sebab memang kejadiannya ki kula ki orang ngadol jare orang ngadol beja. Memang krungu kuping kula dewek. Dadi bokat ciplik frustasi karo anake. Maksudnya aja sampai yen manusia ki kudu anak kesabaran. Ki anggur-anggur sampai lagi mendelik-mendelik ini kula ku priwen kawitane. Kawitane jare adik kita pelik lamar ning putri Cirebon. Bener. Bareng anu jarene dihina dicaci maki. Iya, Bener kudu tindakannya wong Cirebon ku. Kayak dudu seorang putri kudu Angrumsari ku. Yen sampean kudu sadar lamun percaya memang kisahnya sangat tragis. Aja boron ini pelik senajan kula rumpun Cirebon gak prihatin. Cuman sing arane siklep tabiat lan akhlake manusia ki aja dipada. Memang wong tuane sebagai khalifah, ibune sebagai ratu. Tapi sing arane anakku beda ya Mas Brojo. Apakah bocah wadon iki kurang remen, kurang pas cocok karo pendiriane sehingga melentarkan kotak-kotak sing aib jare kula mah. Kota-kata sing ora bisa dicernakan sebagai putri sultan. Justru kula ngutek bener kupai pandangan karo Nyi Pelik ini kula. Maksudnya Ya tolonglah sadar dingin
bokat wanuk dina kiyen no kayu iki lagi keadaan emosi. Ya kok sejen waktu kudu sabar lemekoten. Ya wis kawanan bakal mengkono. Wis kawanan. Hari mau sampean kawanan priwen. Lamun iya Angrum Sari lan Sultan Cirebon duweni mengkonon Iya. ya semestinya ya diwarai sing dadi anak itu. Hari Carane ku ya aja mrono. kodingin baka wong tua kulang kang upay pitua karo anak desa. Kabeh wong tua ngupai nasihat pitua ku mulia bagus. Nang lamun lanang urip sing hati-hati ning juna akeh pengaruh. Sing wadon nok sing hati-hati. Apa maling zaman sekin tergolong zaman global, zaman edan. Kadang-kadang bakal beli edan jadi keduman. Iku salah. Pandangan wong tua kulang kasing desa Ki Brojo. Adapun tabiat akhlak itu aja disamaratakan antara anak karo wong tua. Maaf, jadikin sampean ki tulunglah kudu belu sadar penting ini pelik ya kula kupe pandangan. Wis kokon balik ning sindang laut. Ya syukur harus balik sindang laut mah. Priwen keadaannya welu ya waras nini pelik ya. Waras. Ya wis bakal waras mas sampai akan salam karo nini pelik. Tapi gawe lara ati karo Ki Brojo Sakti. Lara hati karo sampai. Senajan pelik nerima, tapi bagi diri Ki Brojo Pati sing bakal diterima. Beli terimane ning tentang apa? Karena penglamar ditolak, bahkan dilecehakan, bahkan diriak itu ning Angrum Sari. Kodengin hari penglamar iku sing dilamar ki wong tua ta anak. Anak. Nah, senajan anak wong tua, tapi sing dilamar beli lemeyak pas kudu wong tua memaksa. Kanjeng Sultan menasehati Enok Triman, tapi sing bakal kene ora gelem, masa kudu dipaksa Ki Brojo. Ya berarti dawuh sing ora bener. Dawuh sing ora becus didik anak. Oh, nyerepet-nyerepetin daging waras tadi nih. Ampura Ki Brojo. Persoalan masalah rumah tangga kan kita bisa ditanggalakan. Tapi sing penting sampai niki setitik sampai kira dan menyerempet kelawan tindakan tindakan kekejaman karo Kanjeng Sultan. Anggapannya wong tua orang bisa mendidik. Anggapannya wong tua kan orang bisa jadi contoh. Salah sampai niki. Apa dia gepek pelik di mampu kanggo nafkahi mantune? Dunyanya kita pirang-pirang diukur karo kekayaan Cirebon, kaya-kaya isi jajar. Kula orang remeakan karo beli karo sampean beli. Orang lagi merendahkan karo sampean, tapi bakal kiatannya jodoh. Apa mau ka jodoh ka suka terima? Sukana sing lanang terimana sing wadon. Sekin sing wadon yang menerima masuk kudu wong tua maksa. Ya salah tindakan sampean iki. Pinangeran? Iya. Ding waktu kian kita garap ngelingaken karo wong agung. Sengaja kita rakyat jelata aja memandang sebelah mata. Ning lebaknya terpaksa penglamar kudu diterima. Astagfirullahaladzim, berarti diktator gini. Jadi sampai niki tindaknya memaksa, ya. Rasa kecewa. Jelas. Karena sampai niki ditolak dengan Angrum Sari. Lamun penglamar diterima, Cirebon tak bumi yang usah kening isun. Konon supaya sampean bakar Cirebon isun. Berarti kini penglamar ki formalitas, kanggo kedoke bae. Tapi sejroane dudu arep nglamar rumah tangga, tapi sengaja arep mengobok-obok pemerintahan Cirebon. Ki Brojo Ison sengaja sampai dermek jegaya rajek akeh para pinangeran sing siap menangkal tindakan-tindakan gerakan separatis. Ya, ya. Lamun sampai memaksa kinerjanya sampean, berarti sampean adu taruh karo para pinangeran. Kabeh sekutu. Pinangeran mati. Wayahe. Ingat. Bokat Sukiki anak geger. Iya. Bokat Sukiki anak bangke ngampan kali kian. Oh. Kudu bangkene asuk. Kudu bangkene kebo. Iya. Tapi bangkene elang belah pinangeran. Anak putih Ki Brojo. Iya. Orang segampang apa sih direncanakan sampean pedek isi bagi buminya. Pinangeran dicincin diangkat para pinangeran itu. Ukur kemampuannya elang pinangeran. Rasko maju. Maju katoda. Awas Rai. Bocah-bocah pandangan. Itu mandangi. Itu mandangi elang pinangeran. Sing mundur katu kikiran Melayu katunjang tunjang lurus lamas dewek Ukur wong Cirebon. Awas. Sing hati-hati, Bleng. Awas sobat. Dadepi elang pinangeran. eling-eling eling-eling makane eling Yo. Hei, rumeng kaki bumi kaki bumi waduh, hebat lu Cirebon. Coba dilawan lagi. majikan kredek bapak Rasko rasa maju kau. sarang ibu
Ibu Carya sinyak Awas sendi kok. Semono-mono bae. Jagoan silang. Masih akeh jago-jagone cepet-cepet. Mas langen budaya Sarang bunda ji ugi neke Iya. Ini hajugi. Awas tuh. Awas. Tak liliani Iya. Wah. majikan nom dewek mama eci Terus lo Cirebon. Wah. sareng nanang raka Bodar-bodar. atuh kesowon nanang raka sinyak sendi Masih akeh jago-jagoane bocah Padegan Soglo. Meme akbar asianing Taiwan dewe Awas tuh. sareng calon majikan saking ami sekadi mama erehan sini Iya. Woi. bawa contoh sini kontor Wah. Iya. Waduh. Iya. Hebat. wong pecik pasik ketitik Wah, lawan jago anak hebat. sareng kancah simbos kepiting Ben. Wong Cirebon hebat-hebat kabeh. Awas. banget tas seketing magambreng sigak Soglo joget baik bisa. Wikat terus ngajalaran sekolingan Mas Supri sing de harus dewe aduh nabi bos kali neket Iya. tok nenek sing waju si kedung Iya, woi. sareng aku jalan kedik mami nenes aku Sonia kedik Sampai ke siji tepat ini Soglo. Cing seneng Apa bae? udah ini bos CDN Cibereng indah deh Somat baju. sareng aya kembar pranggong kedik mamal pinung bilang bareng Ayo pemiritane digawa. tempel wetane kedik Woi. Diajak pemiritane kok baju perang. nang lebedang bunda lebedang Bunda jaya sudah sudah Waduh. Iya. sareng kan sering sudah kulayap dewe kamar ini bos rombongan betul kulone kedik Diajak Bunda Denita Soglo. Baju perang. Awas. Ayo. Ayo. Cok, maju cok. Iya. Aja wedi kabeh para pinangeran. Aduh, Pak. Woi. Awas. Oh, ya. Siapa satu? Ayo, Mas Bro maju. Ribut. Ya. Oh. Sobat sakit. Ayo sapa banding saya. Ayo. Aduh. Ya, awas. Hati-hati lagi. Ayo sapa banding sebagai saya. Hahaha. Tarjo, refleks saja awas. Right. Ayo Jul, maju Jul. Maju Jul. Basko, maju ngaduk boy. Iya. Suaranya Jul, serang Jul. Waduh. Ayo sapa banding sebagai. Jul, suaranya Jul. Apep, alas. Ayo. Apep. Aduh, rek. Ya. Maju. Ah. Maju Jul. Cok, rek, maju ya.
aja sampai kalau kau narju awas. Iya. Woi. Oh ya. Oh ya. Awas. Oler maju lain. Apa para? Ayo kita mundur. Kita mundur ya para. Ayo. Mundur.